Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hukya diceritakan anna Isa alaihi salam kharaja yawman falakiya iblisa wa biyadihi asalun wa fil ukhra ramadu faqala ma taf'alu ya ayyuhallah bihadzal asal wa ramad qala ammal asal fa'ja'aluhu ala syafahil muhtabin hatta yabluhu minha wa ammar ramadu fa'adahu ala wajhil yatama hatta yabluhu munas. Dibun ceritakan anak Isa sedunia Nabi Isa alaihi salam kharaja metu sopo sayyidina sopo Nabi Isa yauman ing dalem siji dina falakia mongko ketemu sapa Nabi Isa iblis ing iblis wa biadiran iku ing dalem tangane iblis asalun utawi madu wa fil ukhran ing dalem tangan sing liya ramadun utawi pasir utawa awu. Bapak lah mengkotakon sopan Nabi Isa ma taf'alu ma'e ma taf'alu ya'adullah ma ing apa taf'alu ngelakoni sopan siro ya'adullah he apa singgini musuhi kusti Allah biha dan asari kelawan ikilah pemacu warromadilan pasir. Dipun ceritakan bila Nabi Isa niki tasih bab masalah tarakum utawi bab kasih sayang tenggene makhluke Gusti Gusti Allah. Bila Nabi Isa siji wektu niku medal kepanggih kalih setan. Setan kala wau tangan siji ne nyekel madu, sing siji tangan siji ne nyekel awu. Karena setan nyekel kados mekaten, Nabi Isa takon he Musa pangeran, apa sing nglakon? Tanganmu pun apa nih, mau apa? Jawabe sinten? Jawabane setan, nong tanganku iki ana madu. Monggo apa madu? Madu tak gawa tak mbuh tak lelehno nenggone tak laburno nenggone lambene wong sing tukang ngrasani. Yo. Dadi kenapa kok ngono? Mergo ben ngrasane niku tambah nih, tambah nih. Ya, jadi kalau sampai ini saya ini ke warung, ke opo, ini harus tenang aja. Orang-orang yang gak laris, mesti lah laris. Mereka uang marung, itu roto-roto, gak kopi ini. Ya, ini tegak. Roto-roto orang kopi ini, tapi dia caranya bisa omong-omongan. Oh mana wayang-wayang ini kiri wayang pantai. Pokoknya golek impor koyok-koyok ini ku awak duit ngerasa kurang nek uga ngerasa ini wong iyo. Ya koyok ngono mergo bendino setan iku metu bendino ngowo madu sing madu mau dileleh no nonggone cangkome wong-wong sing golek impor informasi. Tujuannya apa? Ben oleh ngerasa nih tambah nih, tambah nih marah barbar. Iku setan yo. Oga perihnya tuh, bisa penting tuh ngaji nih sedih gua bariku ngopi ngerasa. Iya tega. Bisa sama ngopi sendi, suwi tas sedih lo. Nek ngaji sedih lo, tapi nek ngopi su.
Mari kita budi apa? Kita ni wajo santri kiai ni di kampung ini, tanah ini yo. Sing wajo di kamp, kape roto kan iye. Selalu roto bang. Lah, sing setunggal sing sini apa ibu? Sing si jine ki aku tanganku ngekel aku. Aku ini bakal tak raup nono gini wong-wong sing lakoni kape khusus ya anak ya, anak ya. Jadi anak yatim itu karo setan bendino dilapi karo abu. Tujuan apa? Ben wong-wong liya karo anak yatim karo wong-wong sing lakon ape iku padha gedhe. Dadi nek wong lagi nglakoni kaapian digedhingi wong berarti keapiane berhasil. Iku wis ngono mergo setan mendina nggawa madu diwehna wong suntuk kang ngrasani sing apik dirasani raine diwehi aku. Apa meneh kok santri tambah dhuwur. Apa iki jenenge wite tambah kenceng angin. Lah murung wis cetak. Ya. Tambah dhuwur angine tambah dhuwur wite tambah kenceng angine. Sing siji nganggo madu, sing siji dilabur aku klop wis. Yo tambah nem, tambah nem. Mula ditekane Kanjeng Nabi yakunu fi ummati fitanun la yadu fiha illa ahyallah. Ahyallah bil ilmi. Bakal teko umat nggone akhir zaman iku fitnah. Fitnah iku banget gedene. Ora ana sing iso selamat kejaba wong-wong sing duwe ilmu karo Gusti Allah. Fitnah iku ora kanggo kopi tok, ora kanggo sing nang warung tok, ora ana sing masjid tok, ora sing nang pondok tok, kabeh fitnah santri kurang adabe. Fitnah kiai ora patek gelem ngaji. Kenek fitnah kabeh iki. Fitnah bakul ora gelem jujur. Iku kejaba ora ngarah. Sampan selamat kejaba sampan duwe ngen. Salah siji ngene ngene iki wae. Kok sampai ngerasa ngerasani wong kok tambah ayem, tambah enteng uripmu. Oh berarti samane sklebu kenek madune setan. Saman rasakno, saman kapan ngaji lho, kalau bar ngaji kok tambah galau mbak. Oh berarti ngajine bener-bener diawoni karo setan. Nek kudu ilmu, nek gak ngono gak ana iso urip. Wong sing kena fitnah iku sing slamet kejaba wong-wong sing duwe ilmu karo Gusti Gusti Allah. No. Inna lillahi ibadan fi awqatil mihan wal mihanu la tadurru. Gusti Allah iku duwe kawula sing kawula mau manggon nang tengah-tengah huru hara fitnah sing luar biasa. Tapi fitnah mau tidak satu pun menyentuh hatinya. Mergo wong mau atine diiseni ilmu karo Gusti Allah. Jadi ora gampang melu-melu, ora kur-kur, anut grubyuk gebyah uya ngidul-ngidul kabeh ngalor-ngalor. Dadi nek mati siji yo mati kabeh. Iku nek sampean ora ndeng ilmu, ora ngarah iso slamet, ora ngarah dislametno karo Gusti, Gusti Allah. Iku zaman saiki. Dadi fitnah kok zaman saiki padha karo tekane wektu bengi. Mesti kabeh wong kena. Mesti kabeh wong kena. Sing ora kena mung wong-wong sing dislametno karo Gusti Allah, kelawan wong sing isih gelem ngaji. Gelem maknani kitab-kitab Gusti Gusti Allah. Nggih, dadi kaya sakniki wong iki santri, napa fitnah? Fitnah santri beling ora patek manut karo kiai.
ya, iku petresan. Diseko ana santri. Ya, iki cerita adab kowe. Biyen iku ana santri loro. Mondoke bareng, ngajine bareng, mulai ndelalah yo bareng. Utangane yo bareng. Hitam itu. Ya. Barang mulai sing siji ketok manfaat kanggo masyarakat. Sing siji ketok niai gede yunde pondok Abdul Qur'an. Sing siji biasa-biasa wae. Sing siji biasa, sing siji koyo-koyo manfaat mergo de pondok diceluk kiai, sing siji ora. Sing siji bakul kopi, bakul betrong, ya. Ora ketok keramane. Akhirnya ulama setempat niku meneliti. Ayo kok aneh, padahal mondoke padha. Panggonane padha, kiyaine padha, kelase padha. Kenapa mulai kok dadine beda? Akhirnya diteliti. Jebule wong sing manfaat ilmune niku nalika zaman mondok utawa nalika sinau teng griya. Niku piyambake niku selalu nggawa sunnahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong selalu nggawa sunnahe Kanjeng Nabi. Salah siji sunnah Kanjeng Nabi niku napa? Nek kowe belajar kitab, kowe maca kitab madhep poke. Iku sunnah. Jadi nek sampean lakoni apik, sing apik iku madhep kiblat. Kecuali panci panggungannya kalau ini gigi gak mungkin ya madep ke ya kudu madep rohono ya ya aku ya minus sunai Kanjeng Nabi abdoyim kalmai tamu koyok ma aku kan madep roro ya madep ngalor menaik melu tamu milu apa tinggungnya apa ini ya sunah Kanjeng jajan ini kena kiai ngomong-ngomong orang iso pokoknya kudu ada pun bokoh fitnah nih ya tegaknya jadi jemulai sing santri ini mau nek ngaji omiri dan opwa yang mesti maju gerdan orang itu nek sinau nek gak ada keblat madem Mesir Mesir menggunung Mesir itu wong sing akeh apa waline dulu karo Gusti Gusti. Malah kula nanti ini ada di persini kali santri nanti kau tuh sarang gue nak kepengen manfaat ilmu mu dong kak gue so nek mulai gue nek sinau madep pondokmu kalau aku mau sarang saya gitu kalau sinau ya madep lo nong yo menceng kalor ngetas iku tak barukan madep karo dungane guru guru. Lah santri ki opo doae? Nalika piyambake niku belajar ta'adduban, adabe napa? Adabe piyambake niku madhep kiblat. Selalu madhep kiblat, nek ra ngono madhep masjid. Mergo panggonan piyambake golek ngene. Iku iso nyebabno piyambake angsal ilmu sing manfaat saka Gusti, Gusti. Iku ada. Mula Kanjeng Nabi ngendika tengene para sahabat, sing dadekno utama Abu Bakar, luweh utama timbang sahabat-sahabat liyane, ora kok salate, ora kok posone, tapi apa sesuatu sing dimancepno nang dadane sinten Abu Abu Bakar. Manane napa? Wong sing andhap asor nganggo adab. Mergo wong kapan golek ngilmu kok ora kanggo adab. Iku padha karo sampean duwe adah ngecet ya. Ngecet sak durunge dicet uga mau amplas dhisik. Kantil tapi cepet dan ilang. Dan adab kowe nglakoni adab karo gurumu. Nglakoni adab karo ngendikane Kanjeng Nabi. Iku iso nyebabno manfaat ngil. Dan ini dipengedikan Abu Yazid Al-Bustami.
Abu Yazid Al-Bustami itu kepengen ngaji tabarruk. Tabarruk bosone apa dalem? Tabarruk apa dalem? Golek ber ngetani berkah ya. Golek berkah mergo ana wong sing terkenal wong daerah kono apike ora karo-karuan. Oleh sama ana wong apik terkenal soleh tabarruk, go salaman, go nyawang wonge. Mbah apa nggih bentuk ngel bentuk barokah ilmu. Abu Yazid Al-Bustami krupune ana wong saleh teng kene siji daerah. Ya bae mriko barang rokono ndelalah wong sing saleh mau fa'alqa rukhamatan fil masjid. Ndelalah ya bae niku rakek teng kene masjid wiridan. Karo Yazid Al-Bustami dipun enteni, dinteni kok suwe temen wiridane nggih akan dinteni. Barang dinteni ku dilalah. Wong sing dinteni ku sisi. Ora sisi sampean. Apa sisi basa Indonesiane? Sisi kok oleh. Umbel. Ha ya riak ya. Umbel sisi niku iki apa jenenge? Umbel iki dilapno gone tembok masjid. Khomatan bil masjid. Abu Yazid Al-Bustami lunga ngene gak sida. Aku gak sida tabarruk karo wong sing ora duwe adab. Lho masjide Gusti Allah kok sampe diwehi oleh. Ya iki napa adab. Perkara ketikane wong Abu Bakar itu dipilih Allah wong sing luar biasa. Ora krana salate ning krana adabe karo Gusti Allah. Adabe karo kanjenengan. Kaya panjenengan kuwi wis duwe adab. Sampeyan ngrumu ngaji iki lho, ngrumu ngaji iki lho. Gampang oleh nglakoni. Mergo iki ngilmu, ngilmu ora bakal diwehno wong sing atine penuh dengan campuran. Oh meneh campuran hawa nafsu. Syekh Abdul Qadir Jailani. Sakderenge niku mboten saged pidhato, ora tau pidhato. Ngaji ku ora iso kelu ya bae niku. Apa niku? Nek ngomong niku bulat kabeh niku jeneng apa ngono ya? Pokoke ora iso kok ora iso. Akhirnya kan Nabi Eko aja nanti Syekh Abdul Qadir Jailani itu ngipi saat durungi duhur, sholat duhur niku ngipi kepada kan Nabi. So, kayak kenapa gak gelem ngaji? Syekh Abdul Qadir Jailani jawab bah pripun kula tarani ngaji wong lidah kula mawon niku mboten fase. Sing tak aji sapa sing tak sing wong do ngaji wonge do fase kabeh. Ya wis kowe mangan saiki to, kon mangan kula niki. Diduni ben iku. Allahumma shalli ala Muhammad. Diduni ben iku. Barang bar duhur, sak duhur. Sak joge saya kok dadi ngipi koyo ngene iki. Delalah ku wong berbondong-bondong pengen ngaji nang dene. Piyambake tambah rejeki iku. Ya apa? Ya waduh. Ora ngake do kepengin ya. Isa orang gelem ngaji siapa kau jeneng? Isa yang rendeng mergo lidahnya buruk-buruk dibuka karo Gusti Allah. Mari kono saya orang gelem ngaji dilalah ketemu maneh diparani sinten iki? Apa Sayyidina Hasan sinten? Ali bin Abi Thalib. Ngadeg nang arepe. Lho, kowe gagal mulai kena apa to? Rendeng bakro. Ora iso ngaji lho, Bang. Wis kemana? Kalau saya jare didoni ping 6. Ini wau ngimpi didoni ping 7. Iki didoni ping 6. Sapa kok jare protes, Mbak? Kok mboten anu jenengan melengkapi ping 7. Oh, gak to. Aku tak aduban karo Rasulullah sallallahu alaihi Kanjeng Nabi wis ngidoni ping 7, masa aku tak idoni ping 7. Taat duban karo Rasulullah sallallahu alaihi. Kisah-kisah ini, kisah-kisah apa? Kisah-kisah wong
nalika nampani, nalika ana zaman fitnah sing luar biasa, awak dhewe ora ngarah iso metu saka fitnah, slamet saka fitnah, kejaba awak dhewe duwe ilmu. Lah ilmu iku ora ngarah iso nyelametno awak dhewe, kejaba awak dhewe apa iku ngelmune manfaat. Lah ilmu sing manfaat iku ora ngarah iso monggo kejaba sampean goleke kudu nganggo aja. Cara lungkung ini ki, yes ini ki, jodoh-jodoh, ya jodoh-jodoh sedan ini. Lungkung saya ngampe, mau saya zaman kaji nabi, nek pas ngaji, zaman kaji nabi nek pas ngaji, sahabat ngaji, lamun ono, manuk emprit, utawa manuk perkutut nemplek nggone pundake, manuk mau ora bakal mabur, mergo banget an. Iku cara-carane wong untuk ngilmu sing manfaat sehingga awak dhewe urip nang zaman sing penuh dengan fitnah. Zaman sing setan bendino nggawa madu, zaman sing setan bendino nggawa awu, awak dhewe bakal selamat ora gampang tertipu karo apa sing digawa setan. Kok wong bakal teko zaman, sing zaman mau penuh dengan fitnah. Ora ono sing dislametno. Allah kejaba kelawan ngel. Muga zaman sak iki teneng iki pun pas mondok sing tenang. Yo adabe sing tenang. Insyaallah zaman kapan adabe tenang nang munduk nang ngene ngarepe guru. Ora suwe atimu bakal dibuka karo Gusti Allah, bakal diisi karo ilmu seman.